Assalamualaikum dulur, sugeng siang lan sugeng riyaten nggih. Mohon maaf lahir lan batin. Ning kesempatan dina iki sing pas bertepatan karo wulan riyo yo lur, ayo tak aja gawe makanan khas lebaran yaiku ketupat lan sayure. Sayure kali iki aku gawe sayur kare karo sayur pedes ya lur. Yaiku sayur tempe karo jepang. Penasaran biye carane gawe? Yuk langsung disimak mawon nggih videone, tapi sadurunge sing urung subscribe monggo di-subscribe riyen ya lur lan dipencet tombol lonceng ben ora ketinggalan updateane masakane Simbok. Matur suwun. Siap nih bumbune dhisik ya lur. Iki ana ayam Jawa, brambang, bawang, miri, kunir, godhong salam, laos karo serai, uyah karo gula, terus tumbar karo mrica. Terus santen ya lur. Monggo dulur sing arep nyatet resepe pun kula rangkum kanthi screenshot mawon. Siap nih panci, diiseni banyu, timbak nih kompornya, ditunggu sampai umup ya lho. Nek wis umup, banjur ayamnya mau digodok. Digodok sampai ayamnya empuk ya lho. Iki biasane prosesnya suwi nggodhog pitik Jawa iku. Kabeh bumbu dialusne ya lur, kecuali serai karo salam laos. Wis alus banjur bumbune digongso ya lur. Dioseng-oseng sampai ambune wangi lan berubah kecoklatan ya lur. Nek wis ngene iki banjur dipateni kompore, terus bumbune dipindah ning panci sing isine godhokan iwak mau ya lho. Terus serai, godhong salam, laos karo jahe ya lur dilebokne. Nek wis banyune susut lan resep ning ayame, terus santene dilebokne. Ditunggu saumupan maneh, terus dipateni kompore ya lur. Kari ayamnya wis mateng. Mari ngene terus gawe sayure pedes.
Iki bahan lan bumbune ya ana labu siam loro, tempe, santen, brambang, bawang, lombok cilik, lombok gede, terus uyah karo gula, godhong salam karo laos. Monggo dulur sing arep nyoba resepe pun kula rangkum kanthi sedaya. Potong cilik-cilik labu karo tempe ya lur koyok ngene iki. Terus wis dicuci pisan. Kabeh bumbu digerus, bawang brambang lombok, uyah, lan gula. Sawise alus banjur bumbune digongso. Wis bumbune arum, terus sing dilebokne dhisik iki ya lur labu sime. Dioseng-oseng ben rata bumbune. Nek wis layu labune lanjut tempene dilebokne ya lur. Oseng maneh sampai rata. Nek wis rata terus ditambahi banyu saithik ya lur, iki ben rada ngresep maneh bumbune. Nek wis labune empuk banjur selanjutnya dilebok nih santan nih lor. Ditunggu sampai umob. Iki wis umob lor, sayur pedesnya wis mateng. Kari disajek nih. Monggo dulur, ketupat lebarane pun siap disantap. Cukup sakmene ya lur video dino iki, muga iso bermanfaat. Sepindah malih kula haturaken saking keluarga besar channel Masak Bareng Simbo mengucapne minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum.